Wis kepantingan tarik sondul ragon berseri sing ora bisa miring lumantar radione dhewe-dhewe sabab iki di rile langsung dening RRI Stasiun Surakarta karo Radio Suara Sleng, Nduk. Mengkono ledono rasa UNS marang masyarakat ya, Mak. Wah, tenang kok nggih bungah wis ora kira-kira ing bengi iki ditimbali sowan mrene. Iya. Kanggo nyambung oleh silaturahmi basa nganti pedhot ana dalan ya, Mak. Kepara nyata ya ora ketang klungsu-klungsu nek udu ya, Nduk. Iya. Iki para pembantu rektor jangkep keparing lenggah. Mengkono, Pembantu rektor 1 sampai 4 keparing rawuh. Sapa wae? Kaya to pupundenku Prof Dr. Rafiq Karsidi MS. Pembantu rektor 1 terus Prof Dr. Insinyur Sulahuddin MS ki pembantu rektor 2. Terus Dr. Andes Dwi Triyanto SU pembantu rektor 3. Lan uga Prof Dr. Adi Sulistiono SH Magister Hukum pembantu rektor 4. Ngono ya, Mak. Lah terus jumlah mahasiswa akhir tarung 10 ki cacahe ana pira? Oh, akeh kok, Nduk. S1, D3 dan D4 kuwi tidak kurang dari 33.704 orang. Terus S2 dan S3 kuwi ana 4.545 orang. Ngono. Terus jumlah dosene, Nduk, dosen S2 dan spesialis kuwi ana 1172 piyayi. Terus dosen S3 dan guru besar ana 227 piyayi. Saiki dalam proses menjelang selesai ora kurang saka 319 piyayi nggih. Wah. Ngono ya, Mak, kabeh padha minterke anak bangsa. Kepara nyata. Lah terus peringkat UNS peringkat 6 nasional, terus peringkat 171 Asia, terus peringkat 1253 dunia. Menggunung UNS menduduki 1 dari 11 perguruan tinggi terbaik yang mendapat derajat penilaian bintang 2 nggih. Alhamdulillah. Lan di UNS telah didirikan Institut Yawanologi. Ke depan UNS diharapkan menjadi pusat kajian basa Jawa ya, Nduk. Muga Gusti ngijabahi, Mak. Mula kowe yen matur sing ati-ati iki ning jero kampus. Dasare iki singane utawa saredulaning basa Jawa ya lenggah. Mau wis dadi pranata cara. Sapa? Pak Parjo. Weh, kuwi diwaning basa Jawa. Mula kudu ngati-ati. Kepara yen kowe kepengin maju ya sinau karo Pak Parjo kuwi. Nyuwun dilesi. Ini nek dilesi nganggo kanca aja ijen lho, Nduk. Iya kok oleh semelang. Iki mau dening Gusti diparingi Jawa sedhela. Banyu ki penguripan kin menaku wajek mancing dadi ketentreman. Insyaallah UNS bakal tentrem selama-lamanya, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Lan maneh aku ndongaake wiwit saka rektor, pembantu rektor, dekan, pembantu dekan lan dosen sak mahasiswane tak dongake semoga hidup bahagia ya, Ngger. Amin. Aku nderek ndongaake. Aku nate diparingi dawuh saka wong winasis sing surasane mengkene, Nduk. Siapa yang ingin hidup bahagia, syaratnya ada 10 sikap yang harus dilaksanakan. 10 ki apa wae, Mak? 1. Lepaskan rasa khawatir dan ketakutan. Sing kaping pindho, buanglah rasa dendam. Sing kaping 3, berhentilah mengeluh. Kaping 4, bila ada masalah selesaikan satu persatu. Sing kaping 5, tidurlah dengan nyenyak. Kaping 6, jauhi urusan orang lain. Kaping 7, hadapilah
pada saat ini bukan masa lalu. Terus yang kaping 8, jadilah pendengar yang baik. Kang kaping 9, berpikirlah positif. Dening kang wekasan kaping 10 yaitu bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala ya nduk, kuwi bakal bahagia uripe. Muga Gusti tansah ngudaneni ya mak. Para nyata nduk, heeh. Ayo ngger kagem panglipuring penggalih dasare iki mau saka Pak Parjo sing ngendikake yen diadani lomba penulisan Sekar Dandang Gendis ingkang isine nyengkuyung anani UNS. Banjur sapa wae pemenangi mak, aku durung ngerti. Monggo Pak Parjo keparenga dipun rawuhaken para-para ingkang sampun kepareng nyerat Dandang Gendis kala wau Pak Parjo. Iya. Monggo ingkang badhe ngadani kepareng tindak pepanggungan mriki. Ayah Metaraman Slendra nduk. Monggo. Monggo Pak Parjo. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cangik lan Mbak Lim. Nggih. Saderengipun kula ngaturaken para ingkang minangka pamupu sayembara keparenga setunggal padha sinom katur lan kunjuk Bapak Profesor Dr. Rafiq Karsidi. Bapak Rafiq Karsidi nyuwun pangapunten menika klentu menggah angkatanipun. Pikajengipun menika sinom grandel Bapak. Oh nggih. Dipun maksudi mboten menapa-menapa kok. Pak Parjo monggo. Nyuwun pangapunten. Salah ora dihukum iki monggo. Nggih. Songo nyuwun kalihipun sepinten. Bapak Rafiq kang kinurmat nano nggih nyuwun pangapunten Bapak. Bapak Rafiq kang kinurmat nano ambo matur amemuji genyo madak rektor enggal mugi Gusti hanga yomi purwamadya mung kasih UNS bisane maju tumangkar kajuwara hamba barsa kehing ngilmi sugeng tugas muga Allah paring berkah. Tepuk tangan kagem Pak Parjo Bapak Ibu.
Nyuwun pangapunten menika nggih dasar sakwontenipun. Wah, saestu sae Pak Parjo. Duh, nek ngetoprak nduk hebat Pak Parjo kuwi. Daplane apa? Gagak rimang. Pas menika. Malah jaran. Nggih. Inggih sembah nuwun Pak Parjo, salajengipun badhe nglarapaken para-para ingkang sami lomba kula dos pundi? Nggih, menika perlu kula matur, Mbak Cange. Inggih. Bilih sak sampunipun dipun wontenaken sayembara nyerat Sekar maca padandang kula kalih pada menika saking 308 pamupu nyatanipun namung 11 ingkang leres. Oh. Lah menika perlu dipun aturaken mangke kepareng Bapak Profesor Dr. Adi Sulistiono keparenga. Oh sampun kundur nyuwun pangapunten nggih. Mangke Bapak PR sinten nggih ingkang tasih wonten. Bapak PR 2 nggih. Nggih. Menika saking 11 ingkang mupu ingkang mimpang sekawan badhe kaaturan tas saking BNI setunggal Bapak Prastyo Adi Wisnu Wibowo sarjana sastra magister hukum menika saking Laweyan. Inggih. Salajengipun Bapak Rajiman Rasa Sumanto saking Jalan Nangka kalih nomor 51 Perumnas Ngringo Jaten. Nggih. Angka 3 Ibu Siti Muslifah saking Kentingan Surakarta. Oh inggih. Salajengipun Bapak Suryono utawi anak Mas Suryono mahasiswa sastra Jawa. Mekaten. Mboten mangke Prof Aris kepareng badhe mandhegani ngaturaken ingkang saking Senat menika. Mekaten monggo inggih. Bapak Prof Nardi nyun pangapunten keparenga kersa maringaken bebingah saking panitia dumateng para-para ingkang sampun kula sebat ngajeng. Supados wekdalipun boten kedangon salajengipun 7 ingkang klebet sedasa ageng ugi mimpang pikantuk hadiah sarung menika. Wah lha iki. Nggih, Bakale anget iki, Nduk. Iya. Setunggal Mister Kale, lah menika alamatipun saking pundi menika? Dereng terwaca. Kale Bapak RB Suwarno mbok menawi. Monggo katuran pinarak majeng. Angka kalih Mas Riyadi Joko Lelono menika saking Yayasan Sastra. Salajengipun Mas Wahyu Dunung Raharjo saking Abean Kartosuro Sukoharjo. Monggo para-para ingkang sampun kula sebat kepareng enggal nyaket supados limbukan mangke enggal saged dipun lajengaken. Salajengipun Bapak Dr. Andes Sujono M.Hum. Dipun lajengaken malih Ibu Insinyur Nugroho Jarwanti Magister Teknik saking Fakultas Teknik. Salajengipun Bapak Abbas saking Banaran Ngringo Jaten Karanganyar. Dene ingkang pungkasan 7 menika Mas Dagan Widyaloka. Monggo menika ingkang sekawan nampitas nggih sekawan ngajeng monggo. Dene ingkang 7 kentun pikantuk sarung. Ingkang sekawan ngajeng nggih menika kala wau nggih sampun kaaturaken Ibu Siti, Mas Suryono, Bapak Rajiman kalian setunggalipun sinten kala wau nggih Mas Prastyo Adi Wisnu Wibowo menika pikantuk ingkang tas monggo sekawan ngajeng nggih Pak sinten Pak Parajiman menika tas Pak monggo nggih saking BNI nggih. Salajengipun Mas Suryono monggo Mas Suryono nggih. Menika para calon-calon pujangga Jawi. Amin. Lajeng Mas Prastyo kalian Ibu Siti Muslifah menawi mboten rawuh mangke dipun titipaken Pak nggih. Lajeng ingkang sarung monggo Bapak RB Suwarno, Mas Dunung
Salajengipun Bapak Abbas, Ibu Insinyur Nugroho Jarwanti, Bapak Dr. Andes Sujono, Mas Riyadi Joko Lelono. Nggih. Monggo Ibu menika. Nggih. Matur nuwun. Tasih tirah Pak Parjo sarungipun. Kangge Darsini, Pak. Kalau wau sampun dipun aturi songsongipun Bapak. Oh, nggih. Mung kari kurang kelasane Kalian remason utawi rak tenan. balsemipun ngasta Lah piyambak. nggih. Terus nyang nusukan kono wah wis. Ingkang dereng salajengipun kepareng badhe matur ngingingi tiga ingkang menapa mangke badhe nampi bebingah awujud ringgit. Inggih menika ringgit Prabu Parikesit, Prabu Puntadewa menapa dene Prabu Kresna. Menika enggal nggih Pak ringgitipun. Nggih. Dados sanes Parikesit ingkang kala wau pun tampi Rama Haji Anom Surata. Kula nggih saged waten nitangipun genah. Oh, malah arep adol wayang. Kepareng matur bilih tiga ingkang mupu sayembara lan badhe nampi bebingah awujud ringgit. Setunggal inggih menika Bapak Dr. Andes Bambang Ekwanto saking Universitas Bantara Sukoharjo. Pak Bambang Ekwanto. Nggih. Oh, menika Durna kula rumiyin Pak menika. Lah menika tasih wujudipun nggih Nggih, Durna kawula muda nggih Pak Bambang Ekwanto menika. Ing salajengipun angka kalih inggih menika Profesor Dr. Haji Sumarlam Pranata Basa. Monggo pinarak nggih mawon menika nggih. Galondo Mas Bambang Ekwanto ya entuk hadiah. Iya. Dene angka setunggal inggih menika Ibu Dr. Anda Endang Triwinarni M Hum. Ingkang ngaturaken dhateng Pak Bambang Ekwanto awujud Prabu Kresna menika Bapak Profesor Dr. Sutarno Joyoatmojo. Wah, bejane Pak Bambang entuk Prabu Kresna ya, Nduk. Iya. Sing pas jane Durna kuwi kan, Nduk. Iya. Wah. Wah. Dene Prabu Puntadewa menika Bapak Profesor Aris kepareng kersa ngaturaken dhateng Bapak Profesor Dr. Sumarlam Pranata Basa. Dene ingkang wekasan Prabu Parikesit katur Ibu Dr. Anda Endang Triwinarni badhe dipun aturaken saking Bapak Profesor Dr. Rafiq Karsidi. Mbok menawi saged pun wakili adikipun Mas Dunung. Nyuwun tulung Mas Dunung. Salajengipun menika monggo wonten nika. Manawi mangke makili Bu Endang klebet makili Sekar rerepen yasanipun kados pundi Mbak Limbuk menika. Langkung rayu mekaten Pak Parjo. Nggih. Dik Dunung panjenengan mangke ingkang nyekaraken menika yasanipun Ibu Endang Triwinarni. Monggo mangke dawuhipun Bapak Haji Anom Surata kados pundi kula sumanggaaken. Inggih monggo mboten namung serat nanging dipun sekaraken langgeng utami Pak Parjo. Inggih nyekar sinten kula Pak? Mas Dunung sinten asmanipun? Wahyu Dunung Raharjo. Wah, asmane jan apik banget. Monggo menika yasanipun Ibu Win. Nuwun Bu Limbu. Nggih. Derek ajar menika dadakan menika. Janipun
Menapa kalian Pak Parjo? Inggih. Menapa Pak Parjo rumiyin monggo. Inggih, dalem dados wakilipun Ibu Endang Triwinarni badhe nyekaraken dandang gula pengetan Dies Natalis UNS ingkang kaping 3 gangsal. Inggih, monggo pun sekaraken Mas. Nyuwun tindinganipun Pak Slendro. Nano semanten Pak. Terko hayu hayu ning manis ambal warsa ping tridasa panca Dies Natalis UNS nggih pawiyatan luhur. Leres Mbak Limbo? Leres. Oh nggih. Radi gogri menika. Ora usah gogri pun. Grogi kok gogri. 11 Maret Surakarta sayuk saeka praya ulah kridanipun Dwija myang siswa prasetya hanggayuwa sarjana sujaneng budi lelati nusa bangsa. Tepuk tangan kagem Matur nuwun, monggo pun lajengaken Pak Parjo. Nggih, terima kasih Mas Dunung. Wah, jan pas larase sajake uyuh seni iki, Nduk. Iya. Menika taksih wonten sekar dandang gula. Inggih. Ewa semanten boten dipun ginakaken kangge nderek lomba. Oh. Namung isi suraosipun ugi nyengkuyung pengetan ambal warsa ingkang kaping 3 gangsal. Nggih. Mekaten ugi nyengkuyung Profesor Dr. Rafiq Karsidi anggenipun badhe madeg ngasta dados Rektor Pawiyatan Luhur 11 Maret ingkang badhe dateng. Mekaten. Namung mboten nderek lomba menika. Nderek mboten nderek, saupami nderek mbok menawi ingkang mimpang menika. Oh ngaten. Dados menika namung penggembira. Nggih. Menika wonten sandiasmanipun ingkang ungelipun menawi dipun ungelaken maos mengandhap mungel Samsul Hadi Rafiq Karsidi UNS Surakarta. Menika sandiasmanipun Mekaten. Langkung prayogi dipun sekaraken menika Pak Parjo. Nderek latihan nggih Pak nggih. Baik nggih, monggo. Nyekar Pak Parjo piyambak ta menika? Nggih. Lah mesti apike nggih. Esipun nggih. Nggih. Saking Samsul Hadi langkung rumiyin. Nggih. Sinar koro kinarya ngrepi amengeti ari ambal warsa minangka cehna syukure Wis entuk sam iki mau. Iya. Sungkem Gusti Hyang Agung UNS wos
telu limo warsi lelati mring bebrayan hayu terus tumruntun ambabar sakeh kagunan dadya srana luhur kuncaraning negeri Indonesia terus jaya iler-iler tandure sumilir kang ijo Monggo Pak Parjo salajengipun wonten dawuh malih. Nggih, gegandhengan kula matur kalih padha supados genep suraosipun sinaosa menika mbok menawi mboseni ewas manten ing pangajap ngemungaken nderek mangayu bagya adekipun saha anggenipun badhe ngembani dados rektor UNS ingkang badhe dateng mesti kula aturaken. Oh inggih kedah menika. Ingkang ungelipun Rapik Karsidi UNS Surakarta. Inggih. Ratri iki mugi den sekseni pikang saleh labuh labet nyoto karso cipta miyang karyane sinaring senat tuhu dipun pilih Rafiq Karsidi umadep rektor enggal nerusken kang sampun Samsul Hadi kang wus purna Suradira Jayengrat Syuh Darmastuti Karta tentrem slah
minyo sugeng makarya bapa inggih sembah nuwun Pak Parja sampun jangkep anggenipun ngaturaken Nduk sampun kula aturaken kundur malih bapa inggih matur sembah nuwun ana layang nggih diwaca mak katur bocahik sak rombongan kepareng badhe nyumbang bawa dandang gula Sri Huning utawi yen ing tawang ana lintang Bu katur bapa slameta saha bapa Suwali saking kula Sukarno Cahya Saputra Panjang Reja ing Palur monggo Mas Sukarno Cahya Saputra Kacaos Iwanci tindak panggung mriki kepareng badhe paring pasumbang bawa Kamas Sukarno tindak mriki kula entosi Mas Sukarno badhe bawa monggo mriki kula rencangi Mas tak Mas bae sepuh kok Nduk ya ora masalah ben malah ngenomke monggo Pak Mas pinarak nginggil ki mawon monggo wah lah menika Karna Cahya Saputra wilujeng dalu Pak dalu Bu monggo kula lajengaken ki mawon badhe nyekar salah setunggal menapa Sri Huning menapa yaning tawang ana lintang dandang kula Sri Huning ya men oh inggih monggo Cinarita dak jaman kauri wiratma Adipati Tuban nenu putra nira sira lawe kok ya ora krasa men lomba to Pak Karno wah iki apik iki Nduk iya kaos mesti entuk iki iya kebacut nandang wuyong mring tiah ayu aran Sri Huning tanpa maos sudah di luar kepala iya elok nek sing dadi juri aku mesti jam entuk iki enggak ora togok datan podong graita jebul sesa tulur ulon sukon pas gurilangan ya pas Cinarita no prahara Sri Huning kya cengkar ing palagan wani sirna labuhna tepuk
tangan kagem Pak Karno Bapak Ibu. Wah, jan. Matur suwun, Bu. Inggih. Monggo lajengaken sriuningipun saking Ibu Waranggana nggih Pak Karno nggih. Monggo. Ibu Tarsini nih. Lah iki. Duh. Wis wiwit payu Tarsini iki, Nduk. Iya. Rasa tak buka pijet wis entuk tanggapan saka Palur iki lho. Monggo jeng Tarsini. Sriwaning mustika tumen labuhan tresna lan bersambung mati. Ayo bangga minan Nduk cara tulung agung. Ya. Lakon Sri Uning kuwi asang kadangku saka Blitar, Ki Haji Sukron Suwanda, Nduk. Iya. Iki anake ya nusul mrene. Sapa? Yoyok sak bojone, Nduk. Iya. Muga-muga engko sing putri gelem nyumbang sinden ya, Mak. Insyaallah. Ning ora engko saiki wae, Nduk, malah luwih prayoga. Monggo engko nek engko ndak malah selak kondur. Iya. Monggo Nduk Kesi keparenga Ibu anu nyangik gungan dateng jenengan, Nduk. Traketang mung sak padha rong padha keparenga nyekar. Dep-dep caos pasumbang marang UNS ngger. Iki ya dosen kok, Nduk. Ambak sinen ya wis S2 kok ngger. Mbak Sukesi, kuwi wedokane Yoyok, Nduk. Iya ya. Monggo ngger. Keparenga menawi kepareng biyung dipun paringi apa? Wis terserah kono. Sing arep maringi apa nek ngaran ndek malah ene ngitunge. Monggo Mbak Kesi keparenga paring pasumbang. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu, Nduk. Waduh, kula jan redeg niki. Enten apa kok ndredeg? Suatu kehormatan kula dipun timbali Bapak
atasipun kula niku namung ningali wonten ngesore gong mriku kali Pak Mangun niku kok Bapak nggih prisa lek kula wonten mriki ngoten lho Pak. Mata 1000 kok nduk kula niki. Geger kula nggih enten mripate kok nggih. Dipun dawuhi nembang napa? Pun terserah jenengan badhe paring menapa kula tampi kanthi bingang manah kula nduk. Sejatosipun kula badhe kangen-kangenan kalih panjenengan Pak. Awit napa sejatosipun kula nggih kangen sanget nyindeni Bapak. Nggih teplok kula dadi bojone Mas Yoyo niku pun dipingit kula. Nggih. Ning mboten. Mboten napa-napa nggih. Nggih, kangen-kangenan kalih Bapak nalika wonten Tulungagung nembang Pangkur Semarangan. Wah lah niki sing lonteni nggih. Pangkur Semarangan, Nduk. Monggo nggih. Duh. Neno. Nano. Menika Bapak Pembantu Rektor saha Bapak Dekan Pesinden Meet in Tulungagung. Garwanipun Ki Dalang Yoyo Cahya Kuntadi, Pak. Cahya Kuntadi. Magister Kondange seni Yoyo. nggih Pak. Napa? Magister seni. Weh, cobi to magister seni. Sing wedok salane dokter nek diteruske. Insyaallah. Amin. Kula ndongake nggih. Niki kula kersane gadah anak riyen, sekolahe keri. Oh, urung kagungan to? Insyaallah niki nembe proses, Pak. Oh. Ya, tak dongake aja suwe-suwe. Benjing niku kula nderek inseminasi wonten Rumah Sakit Muwardi mriku wonten Indria Ratna nyuwun pangestunipun Oh, nggih, nggih. mawon. Tak kira kawin suntik. Lah nggih menika. Lah nggih menika, Pak. Oh, nggih, Cara napa nggih? Tembung nyuwun sewu, cara kewan nggih ngoten niku sekawin suntik ngoten. Oh, nggih, nggih. Nggih. Ya kurang pinter kuwi cara. Mboten. Wis ora takon aku. Duh. Ajake. Monggo dipun tinting Pak Karno. Nanu. Mingkar mingkurengang kara Menurut Pak Parjo iki leres menika kok, Nduk. Mingkal mingkuring angkara menika leres menggahing Pak Parjo sampun ngendikaken. Monggo lanjut. akarana karenan marati Sing gawat nggon kene iki, Nduk. Muga kuat. Kuat Gusti, kuat. Ayo Nduk, kurang sithik Nduk, ayo kurang sithik, ayo. Ayo. Tak ewangi, ayo kuat. Alhamdulillah lahir, Nduk. Amin. Dah. dereng Pak sekedap malih setunggal tahun malih menawi dadi Engko tak dadekke. Malah sinu karta
sing lanang terus mencep weh. Iya. Niki bojo kula sajane ngeten niki nggih leres mencap-mencep, Pak. Lah nggih. Ning jatine bojo kula niku anu, Pripun? lek nyawang kula teng mriki ditimbali ngeten niku nggih Mary karepe. Oh. Mary. Mary. Oh. Mbok sesuk mbok diulu aku ora bakal. Mboten niki kula didukani, Pak. Oh, ditukani. Nggih. Jane niki lucu sangat lho Mas, kayakne anggere Banyol wonten lucu sangat. Oh, saestu meneng lucu kok bojomu kuwi kok. Ah, ya bejane sing tetaki entuk Kesi duh jan. Mangga pun telasaken, Nduk. Agama gemeng ngaji Tepuk tangan kagem Mbak Kesi, Bapak Ibu. matur suwun nyuwun pangapunten kathah kalepatan. Inggih. Jebuk kae. Anti-anti wis mrene. Wis rada suwe kabeh pisan ora krungu kabare. Sajane rada kaken. Wong nang sakati men yen dinuju kekerani esame aberati. Mari kangen muga-muga tansah tegar atiku dadi tentrem ngapurake krokan ajeng. Mari kangen mulas sira netra tajeng Inggih matur sembah nuwun Nduk Kesi sampun pareng-paring pasumbang menika wau pangkur Semarangan. Sami-sami kepareng badhe mandhap, Pak. Oh inggih, nek ampun kondur nggih Nduk nggih. Lelekan kalih biyung nggih Nduk. Monggo. Nduk. Apa, Mak? Dening panitia anakmu Bayu kok didhawuhi nderek. Dasare Bayu ya mahasiswa UNS kene. Iya. Semester pira? Mbuh ora mudeng aku. Kuliah ya terus rasane ngerti duit tarup terus ning kudu diteruske ora kena mandeg dalan. Sing tuwa bodho ya ben sing penting anak iki pinter kabeh. Iya. Ayo ngger. Ingkang ngersakake lelagon mengko ditampung nggon gara-gara sing ngumber jagate ya, Nduk. Iya. Perkara maku aja dilalekke sinom parijata nuladol aku utama. Iya. Ingin nyekar Ibu Yati saka Melura, Nduk. Monggo. Monggo nyuberkahipun Bu Yati sinom parijata. Aja dadak neka-neka sing ana rampungna dhisik jawerna-werna Surabaya kampung kali asin yang pengen urip mulya nganjuk kertasana nembung jaluk sing susila
nganggo tata krama Kuku sing dupa kumelun ngeningken tiasa ngabake kawengku sagung jajahan nanging sanget hangiki sang reksikane putra kang handha saking wiyati Bahni pawaka siking guna kahana lena Jaka trineng rana wit kongang malani
Sigara kang bala tumingal hacampo samiwa medali ler katret wileteng kanta teng yangkung manguncang iti benjang sangat cimicil ladenya ngedali kutha Surawilaga kaya buta singa bregil pasti jangga dendanya mengambak boyo kula nuwun yang kula ingkang wayah Danurwindo saking jangkar bumi ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk sahandhap pada paduka yang Prabu Baladewa. Lho, iki anak Antarja to inggih. Kula putra sawarga Kanjeng Rama Raden Antarja. Ya. Ngger putuku bocah bagus Danurwindo, bektimu wis tak tampa. Wah, emane anakku Antarja kok wis ora ana, upama isih menangi rejaning jaman ngono. Wah, mendah kaya ngapa senengi. Bekti kula katur Hyang. Lho, iki kok kaya Gatotkaca urip meneh sanes. Kula putranipun anak Gatotkaca lho inggih. Sapa? Kula pun Sasi Kirana. Oh, Sasi Kirana. Bekti kula Hyang. Ya wis tak tampa nggih. Wah. Mula ya ora adoh kaya wong tuwane. Gagah prakusa sarwa sembada kare anteng tajem jatmika sak soleh sarwa prasaja. Ya nggih. Wis tak tampa bektimu Sasi Kirana. Bekti kula katur uwa Prabu. Setyaki sanes. Sapa putranipun? Oh, anak Setyaki inggih. Kula ingkang putra pun Sanga inggih. Wah, menangan kuwi inggih. Bocah iki laire Setu Paing. Setu Sanga Paing Sanga. Wih, la dalah. Wah. Kula nuwun sinuwun. Ingkang abdi Patih Praguta mboten kantun ngaturaken sembah bekti lho. Ya, Praguta. Bekti wis tak tampa. Praguta, kula wonten dawuh. Taun iki aku lan kowe wis klebu wong tuwa. Buktine dene para wayah wis katon gemerayah lan diwasa kabeh. Mula tindak tanduk tak jaluk lan muna-muni kudu luwih ngati-ati. Sabab urip mono saya tuwa ora saya enteng nanging malah sangsaya abot lho inggih. Mula wong urip mono saya tuwa saya abot jalaran kudu tuwuh tawekal lan pantes tinuwi-tuwi. Tuwuh wong tuwa mono kudu tansah urip-urip lair batine anak putu sing lali dielingke sing luput dituntun marang dalan kang bener. Sing lara diwarasake sing nglukur wetine digugah semangate. Kuwi werdine tembung tuwuh. Nuwun inggih. Banjur tembung tawekal iku tegese kudu saya madhep panembahe marang Gusti kang nyipta jagat. Saya tekun ngibadahi. Sabab nyang endi parane wong tuwa kuwi yen wis tuwa ora wurung ya mung pasrah marang timbalane kang nyipta jagat. Lajeng tinuwi-tuwi kula wawerdinipun kados pundi? Wong tuwa mono kudu pantes tinuwi-tuwi tegese kudu menehi tuladha becik marang anak putu. Sesambungan kang sarwa ora patut lan tindak tanduk sing ora apik aja dirindakake. Mundhak digeguyu putra wayah. Oh, inggih. Mangkono Praguta. Mengkono kabeh para putra lan wayah Sentana Ngastina. Kula wonten dawuh. Dina iki wis ana kerampungan rembug antarane pepunden Pandhawa lan para pinisepuh kabeh. Kanggo nuntumake kahanan kang sarwa bubrah jaman perang gedhe Bratayuda duk semana. Praja Ngastina bakal ana jumenengan Ratu Anyar. Gumanti keprabane Yayi Puntadewa. Tak kira kowe kabeh wis padha nyumurupi kang bakal gumanti keprabon ing Ngastina. Nun inggih Kanjeng Hyang. Menika kadang kula Yayi Parikesit ingkang sampun pinilih dados Narendra Hyang. Bener.
Marga dijupuk saka pitung kodrat lan wiradat tinemune kudu gumanti nata yaiku turun Nyai Arjuna kang patutan kelawan darah Wirata. Sapa meneh yen dudu kadangmu si Parikesit. Kados mekaten Hawa Prabu kepara nyata. Lan kabeh wae nggih, ayo padha melu nyengkuyung marang bakal jumenengan iki. Sendika ngestaken dawuh yang ya mung rada ana kuciwani. Dene dina iki kadangmu Parikesit murca saka praja. Kawimbuh Kengiyang Kresna uga jengkar saka Ndrawati. Wektu iki Kengiyang Janaka wis ngupadi kang padha murca mau. Nadyan mangkono pun Eyang Manduraga kepengin ngupadi murcane kadangmu Parikesit lan Eyangmu Kresna mau. Mula dina iki pun Eyang mundhut pamit tumuli budal ngupaya. Kang mangkono kabeh para wayah tak pundhut padha rumeksa marang kararsaning praja. Nun inggih ngestaken dawuh Hyang Prabu. Nun inggih ngestaken dawuh Hyang Prabu. Kang mangke sanga-sanga kula wonten dawuh Prabu. Mara sira metu njaba ndang wadya kinen naliti marang sakiwa tengening praja Ngastina. Nun ngestaken dawuh Prabu. Mundur sang sanga-sanga undanging para wadya bala samya saweka humyung swaraning bendeberi kuparakur nang kelawan poksor tambur nyeweng suling papanden dalu tak bandera miwah kakandha mawarna-warna pindha caladiyan Asri kawuryan kandang-kandang janjam kuning sarantekas marandana bunga-bunga yen binopong kulatesa tombelalak wadhane wis mumancal esmilir kapas madu wong ireng sinanggara Parmatur Prabu. Para wadya bala sampun samapta ing gati sawega ing diri kabidalaken sewanci-wanci mboten badhe tundha bima. Syukur bagi sekedhi jumur malah sira dadi pambantaing laku Parmadal Pasilan. Enjing bidal gumuruh saking Astina nagri. Angkung ingkang Balakuswa Prabu sananira lir surya wedalira sakaing calon iki karasa madangi jagat tumungap mung paning sabocah ing wukir merbabak bang sumirat nasarating surya nampek mega lan gunung Wong kowe mangkono bidaling para prajurit kalamun Cinandra panyaya yesa kuro